Nak ngegas. Yo gantine MC Tris apa piye? Mas Tris apik. Yo wis kono wae Tris kono ben modar sene wae. Sunduk. Anu, iki loro ditambahke lho, Nduk. Nggih, Mas. Ora oleh mati sik. Jak akeh sing gunakake, Nduk. Lah yo. Contohnya suka laras. Yuk, yang punya utang anak. Dipun sigarane Ayo sini mbak. jaluk wedang jero. Lakondangi bocah bagus tembak. Monggo Pak Alan. Luar biasa. Sekolah bisa lulus. Yen tumindak kok sing alus anak. Lanang dhewe. Atak wedok dhewe. Besok yen wis gedhe kudu pinter sekolah cek cilik ya Nduk. Aduh aduh sayang. Aduh sayang. Ngepan bali ngulon. Yen wis udan ayo gek kelon ya Mas. Tak bujange bocah ganteng sing bagus dhewe bagus besok yen wis gedhe nyuwargake wong tuane sing apik-apik to Nduk. Sayang aduh sayang aduh sayang sing disayang Kaya wong edan berpasangan janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling rindu musyawarah untuk sakinah berkelahi tidak usah musyawarah untuk sakinah sugeng rawuh maturipun Bapak Pakde kula Pakde Tugimin tidak usah saking Bojong. Aduh sayang aduh sayang aduh sayang sing Pangatak sayang topan. suami orang Yo. mangatak Bapak Losos Timin. Monggo Mbak Senen iki yo. Mas Joko juragane main anak-anak. Si nyukek yuk. Yuk pegadungan pedongkelan jumeneng ibu-ibunya. Ya butuhmu isen jroning pawon. Butuhmu lho Pak, butuhku. Bapak Losos Timin. Ayo pasukan dari Bedongkelan. Mbak ibu-ibu jumeneng. Matur sebanun. Ayo ibu-ibunya. Sini Bapak. Iya nang ngono
Adol apa, Nduk? Adol kathok ya ora duwe. Wong wedok nesu-nesu wae. Adol mobil ya mobile wong. Ampun Mas, ampun. Wong wedok moto duwiten. Nyukek yuk, nyukek yuk. Bapak Losostimin yang punya pangatak luar biasa. Mana ada adiknya? Bangga pasukan dari Pekadungan. Bangga Bapak Mas Joko juragannya lapak dari Kalitres tanggone Tresno Motor ini. Bangga Bapak Losostimin juga Mas Joko. Pokoknya garap jadulan ya Dek. Keringetmu sampai kayak mana Dek? Mas Bogel akan mati ya Dek. Keringetnya parengku lotaken di jalanane pinten nanggen malam pitu saparno taksih lodan mawi lodan Pak Suwito badhe asik monggo Pak Medi. Dari suku Pari suku ngerti acaranya Bapak Suwito sekalian Ibu. Kebeneran dong. Bablas ke keren lagi wedoan. Ayo Mbak E. Ampun aku piro to bayaran. Sing penting iso mapak. Ayo keluarga Pedongkelan mana? Sorano sengkurang. Sorano sengkurang kok Pak.
Paidi. Ayo. Ojo gampang lesude, ojo gampang cemburu. Tresno iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liya Fa, kejaba mung sliramu. Sliramu paling istimewa bagiku. Sebanun Mbak Bae. Emangnya Mas Bugel. Yen pancen mengkono Fa, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Bablas ke loro ati loro. Ayo. Monggo Bapak. Ya, panitia pasukan batik. Ayo. Mas Paidi mana Mas Paidi? Anjar. Nanti diatur ke. Pokoknya nuansa serakinan dulu. Mas Paidi nanti wajib nyanyi. Loro ati loro. Kurang apa? Wis ora ana sing kurang lho Jar. Kurang trimo. Pengen nyatane. Ati tatu. Brepat iki. Iso tak. Sliramu jejer dheweke. Andum tresno medhot taline ngasmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Asik. Wis miliya bola balik. Jogone wong wis semiliya. Silih aku apa dheweke. Wis semiliya dadi bojoku apa bojone. Bola balik jogawe gelandeng rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Bablas ke telingsingan lho. Luar kota Telingsingan. Telingsingan. Mas jaga we kelon ning ati. Mas Joko. Sekarang Matur sembah nuwun Bapak Paidi ayo di kayu ke atas ini. Mas Wito. Ya pasukan pedongkelan. Mike bogel sih. Demi ungker.
koplo rek. Masuk dong. Yuk pasukan batik, pasukan batik. Terima kasih. Duh. Ini mbak-mbaknya ada lagi kak? Apa mana ini? Lagunya ada lagi kak? Apa malih Budi? Seragenan. Manis. Manis. Oh iya. Ya nanti Bapak RT Yati Bojoloro, ayo diatur ke manis. Mumpung sebentar ya Pak ya. Oh Pak Yati. Oh Pak Yati itu adiknya Soebul Hajat sampai malam, gampang. Pak Yadi sudah menukarkan. Udah, gampang. Iya, Monggo, siap. Pak Tapi ya. sampai malam tenang. Oh, siap. Yuk diatur ke manis. Ditutup saya dong. Diatur ke Pak Yati. Oh, Barang gak apa-apa. Nanti habis manis Bojoloro langsung. Manis. Adik Soebul Hajat. Mas Bogel, dua asisten. Manis sedih kowe seneman Tambah manis. tambah manis yen ora seneng lambe Iya mesem. yen mesem manise kumpul limatu Saya bisa. saya bisa ngrokone jantungku Masuk. Gawat bayi yo mbak yo. Mas Bayi bikin cek ganteng. Orang sambolem. Orang metu duitnya dok. Metu rene. Alor kidul. Masih luar biasa. kembang mati aku setengah mati aku naksir kowe Ayo nyonya. Aku berhenti. Kulan coba. rambutan manis dasane prasaja Mas Egi gubuk asmoro. Monggo saya belajar Bapak Suwita sekali ini Bu. Bapak pilih badai dari Keton awolo, atensi juga pengantin kakung putrinya. JS Audio
Gubuk Asmoro. Masih bersama ibu-ibu dari Pedongkelan. Salam olahraga. Salam busanya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae golarek asik. Oh tak kira cek terawan dok. Cek perawan ting ting. Kira cek terawan katanya kasih sayang. Atos kok kasur dok. Gubuk kae nyewati Uwe tempien tumeka saiki Gubuk kae kereta wayah wengi nganti gagap rita Senten boten enten mengke bojo loro. Ada lagi enggak, Bapak? Siap, habis ini ditutup bojo loro. Yo, Enek penyanyi gue nyanyi jari loro mari. Ngono golek obat diapet. Pak Yadi lagune bojo loro, mengke Mbah Senen apa? Cidro. Kowe nggih, Cidro, nggih. Nanti bojo loro langsung Mbah Senen kowe Cidro. Mbah Senen. Kowe Cidro to, Pak? Ini bola desa sepoe Gong Bintaro. Monggo ditutup cawetan. Nano. Lah, dalah. Larasnya dicocok. Kurang tinggi. Wah, kati rupanya. Kurang Penyanyinya cendek. bingung. Caketan gitu. Nano. Tadi Siapa apa? nih duren? Nano. Masalahnya bukan masalah tinggi rendahnya. Masalahnya caketan diganti cawetan. Oh, alah. Oh, bukan. Yo Mas Nano. Monggo sing dur. Nano. Caketan sa asik. Saya marah hati. Aku kowe mergo leren ning gubuk asmara bojo loro. Matur suwun. Mbak Epa. Iya, tak plek. Monggo Pak. Ya. Suka laras lagi. Masio. Master. Masuk monggo Kang Mas. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira cidro janji wong nyatane gawe lara ati Sing tak tresno. Jangan bagus. Bicaramu ingkang
Dek semono Ayo bosku. ngucap janji kudu dilakoni aku iki lahir batin tresno kang sejati wong ayu Ranggo hae Mas. Nganggo no. dari Pak Sugio ini masih iya. dananya Oke. Pak Sugi Nate ngehiku jarnya bakal urip bebarengan. Sira citra janji pengen nyatane gawe lara ati sekolah ras lagi ya. Sikat yo Mas.
Matur suwun. Aku terus pokoknya. Bablas ki napa niki Pak Diambong? Oh gentenan. Oh nggih. Oke. Aku monggo, turun aja menang saya. Mas Gur. Ayo ayo. Yuk yuk yuk. Ku sing tak tunggu. Kowe ngajak
dari pasukan pasukan bodrek jare. Campur kambing kembar. Nggih, Konoha ya. Monggo lanjut. Jancane kowe ngendi galakatmu Mas Gun sajan priyani atiku sujan kowe kencan karo wanita liya pasukan kambing kembar monggo. Monggo Mas. Yuk. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak dolan karo aku. Tangan di Mas. Nganti lingsir sengengene. Ono kene aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi. Yen tak telepon malah mbok pateni. Angger kusum Kepedok pipimu mesti tak siwel Mas, siwel banget siwel ayo. lali janjine nyatane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kowe ora teko. Ini dapat atensi Mbah Cupetong. Lagunya apa lagi Mbah? Ayo sekalian HE Mas. Gubuk asmara, oke. Mas. Jancane kowe Ning ngendi? Ragatku saja. nyupiani atiku sujono kowe gandeng karo wong lanang liya. Monggo gubuk asmara. Monggo Mbah Cupetong. Pasukan kambing kembar. Masuk.
Mana lagi nih pasukannya kambing kembar? Belum panas ya Mas? Jakarta sajroning ati nyatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergulereng iku asmara. Mas Setro ndang cair ngono Mas Cair, Setro. cair. Iyo. Yen aku ra wis kandha Kok mendel mawon to niki paguyubane kambing kembar. Pun maju kaya sedanten kaya biasane ngoten lho. Apa dereng panas niki? Gak cocok karo penyanyine wi. Betang panas. Najake puput. Mas Setro mesti cair. Tak suwun marang sliramu. Nanu. Ojo lali janji prasetyaku tresnaku tansah tunggu tatap kula sajroning jiwaku.
iki jambu alas Kae. dienggi. Apa? Spesial kagem Biru. adine sing di omah. Lampune disco. Tak suwun marang sliramu kok aja lali janji Jambu alas ditumpah. Sembah nuwun Pak niku. Pak niku apa? Monggo Pakde. Palingan Is SMS Jur kelingan Rama kemuyune monggo Mas Demar. Tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni Goyang ya, Bu. Mbak cantik. Ayo. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula bidadi kawin tekate ngati ora bakal loro ganti sumpah wis janji arep
matur genti saniki giliranipun Dek Puput.